Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. La in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna adzabi lasyadid. Al-ayah. Ora lenggah kakung iwak putri kang tansah sinongsong karahayan. Monggo ingkang kaping sepisan kita tansah muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Irone kalodhangan dalem menika kita taksih keparengan bagas waras kalis ing samrikala. Sehingga kita saged kempal manunggal nyawiji dadi siji wonten laladan mriki kanthi rahayu lir ing samrikala. Sesepuh pinasepuh ingkang kasepuhaken kang tansah mastuti dhateng pepayaning kautaman kinarya tapa palipune putra wayah ingkang tansah kono ing pamawas saha lebda ing pitutur ingkang tansah kinabekten. Bapak Ustad, Bapak Kiai, Ibu Nyai ingkang ngrinten kelawan dalu jumaket sumanding kitab Wahyu nipun Ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri kang tansah kula bekteni danten kalumpen pangemban-pangembating Satria Nagari kang dados pandhem-pandheme kula gasih Bapak Lurah sak perangkatipun, Bapak RT, Bapak RW ingkang kalodhangan dalu punika maringi palilah kula sak pandha saking campur sari Ringkesan Jepara Sekar Gumelar membela yang bayar ingkang mijil saking laladan Desa Cepogo Kecamatan Kembang Kabupaten Jepara ingkang dipun sesepuh dening Roko Mas Ketur Wijanarko Bumbia swasana nyadong dawuh tinimbalan ingkang hameku gati uninjih Bapak Fahrudin Setiono Dalasan Ibu Datika Dewi Agni Hasri Sarimbit ingkang kalodhangan dalem punika ngayahi jejiban dados kang sepuh islamaken putra kinasih paring asma Muhammad Dewa Nafis Alvaro. Mugi-mugi putra kinasih ingkang sampun dipun islamaken dipun kitanaken dados putra ingkang migunani tumraping Rama saha biyungipun lumeber agami ingkang rinasuk ugi migunani tumraping negara Republik Indonesia NKRI harga mati. Amin amin ya rabbal alamin. Kalersan dalu punika kasunungkuyung dene Javas Audio dulur lanang matur sembahun ugi Gumilang Entertainment mugi-mugi ngantos paripurna ing adicara ing sak mangke gumbyak swasana maringi panglipur dumateng panjenengan sami kang pilenggan brayat agung tamu agung ingkang hamengugati ugi
Kasurkuyung dene widodari cacahipun sekawan widodari catur widodari badhe kula topaken setunggal bapak setunggal ingkang kula sebat asmanipun kula aturi jumeneng Jengkar saking Palenggan tumuju Sasana Rinenggo. Monggo kaping sepisan widodari kang mijil saking Laladan Tuban Jawa Timur wonten diajeng Ica Sri Tanjung jumeneng wong ayu. Sehat ya Dok ya? Sehat. Pakai mic-nya boleh? Alhamdulillah sehat. Kasusul widodari kang mijil saking Laladan Kutha Atlas Semarang wonten diajeng Lia Waroka jumeneng wong ayu. Kasusul widodari angka kaping 3 ingkang mijil saking Laladan Lamongan Jawa Timur. Pecel lele ya. Wonten diajeng Dewi Kumalasi jumeneng wong ayu. Kasusul widodari pamungkas dalu menika ingkang mijil saking Laladan Ngayogyakarta Hadiningrat Kutha Gudeg wonten diajeng Ayu Panora. Cakep ta? 1 2 3 4. Lan dari tetepangan kaula pribadi MC sing paling buari dhewe sak Indonesia, idaman kaum hawa, dua seralalala. Kan itu Santi, salam sayang takkan hilang, salam rindu takkan layu, tuturi handayani, terus karyo tataning bumi kanti, nguri-nguri kabudayan Jawi. Salam atur saking kaula, Sekar Gumelar, membela yang bayar. Kasenungkoyong dene Javas Audio, kasenungkoyong dene Gumilang Entertainment, maringi panglipur konjo dumateng sedanipun ingkang Palenggan, tamu agung, berayat agung ingkang hamugati, mugi-mugi dadosaken mena ing penggale. Campur sarine apa nduk? Jargone apa nduk? Lembute suarane ya Allah. Campur sarine apa nduk?
pinaraan wonten ngajeng niki saking keluarga besar BL Group Bapak Haji Suroto pinarak ugi senipun kunjuk dumateng tamu sedaya ingkang boten saged kula sebataken setunggal maupun setunggal pinarak kanthi merdeka merdekane penggalih sinambi nyedhaki pasugata ingkang sampun dipun aturaken sinambi klaras tetembangan saking campur sari apa nduk jargone apa nduk membela yang baik sing ora bayar rasa dibela ya nduk tinggal baik campur sarine apa nduk kartu malala iki masukkan lo kunjuk dumateng sedayanipun